Tu kerenda sih kita, ini saya. Ya pai. Walang. Kerenda sih saya. Kerenda sih saya. Ada yang kembali. Separator. Pi apa nih sik to Mas? Apa nih sik sutang sik to yo? Lah silete ndi? Silete mbok prata lho. Lah sutange yo mbok elokno to Yang? Lah telokno ben enak. Yo ora enak to ya Mas yo. Sutange mbok elokno ae. Gak to sing sipe mbok pangan. Pangan yo loro to. Ya saya tak tekan. Lha yo ngene kan ya Mas ya. Iki lho. Protol malah dhek kesakitan to. Wes. Wes. Rene. Rasane tak takoki kok rene sing kirim. Malah takok siki Edi. Tolong kok. Siapa itu yang masak?
pero nga ang mga. Ini enak banget, gurih, pedas, asin, gurih. Ini bumbunya, enak, enak, gurih maksimal. Enak banget. Dia ada tandingan. Ini sotangnya. Kepalanya.